komitmen meneh. Lho ngono ku nek ora paham, ora Jawa. Mulane wong sing angel pahame diarani ora Jawa. Ono mantu ora paham bisane marotuane, ya ora Jawa. Lah wong Jawa iku gampang paham. Lha mula dengan cara-cara kaya ngene iki Islam niku dadi kuat. Nggih sedekah dekahan sedekah bumi. Ono sing ngarani wong kiai ini angger teko dungane Allahumma barik lana barik lana kok burak barik. Mula ono sing ngarani barik barian. Jawa ngene sena. Lha akhire napa? Lah wong sesuk iku ulan ruhani. Sampeyan arep nyongsong ruhani sing apik awake diresi. Resi kebiasaan resi najis resi hadas niku wudu kali atus mulo ben awake resik sadurunge nyongsong ruhani. Wong Jawa nek arep poso padus sandu. Ngono iku kok bid'ah lho dul. Cek ora pahammu karo wong Jawa. Lho akhire sing kaya ngeten niki ndadosaken Islam teng Indonesia niki regeng. Rame, indah. Dan keindahan Islam di Indonesia hari ini menandakan dunia mengakuinya. Bukti di nopo, ditinggal Nabi Islam teng Rusia ya wis macet, ditinggal Nabi Islam sing pindah teng Eropa ya pun macet, sing teng Afrika ya ora mlaku, sing teng Cina ya macet, tapi yang di Indonesia tumbuh subur menjadi kekuatan muslim terbesar dunia hari ini ada di Indonesia. Wong sholat paling akeh Indonesia, wong haji paling akeh Indonesia, musola langgar paling akeh Indonesia, wong apal Quran paling akeh Indonesia. Lho ngene kok mbok lok-lokno arep mbok model kono. Wong sing ning kono wis macet kok arep pindah model kono digowo rene. Lho sing paham. Mulane nek ana sing model-model ngono wis rasa dirungokno. Dino kini wong Jawa dijak bakas katok cingkrang ora sembar rungono. Wong Jawa kok dijak bakas katok cingkrang. Wong Jawa iki wis beres urusan katok wis rampung. Wong Jawa mbiyen teko Islam kawitan nganggo jubah. Dadakan ra kenek nandur pari. Nek wong nandur pari iki mundur nek go jubah kaya ditanduri jubahe. Akhire karo wong Jawa ketok wae klambi syar'i ketok. Klambi syariat ketok akhire ketokan klambi syar'i jenenge syar'un. Wong Jawa ra di huruf ain duwene monggo potongo mulo sarun dadi sarung sarung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai, para sepuh, para binisepuh, sedaya tamu undangan, hadirin wal hadirat ingkang minulya, alhamdulillah kita panjenengan sedaya saged dipun klempakaken dalam rangka pelantikan PAC Ansor Jaten. Jatene pundi? Oh, Kecamatan Jaten. Tesenten Jatine. Tesenten Jatine. Sing dilantik opo pundi menan? Pundi lantik? Sampun. Tak dongakno muga-muga manuk gladhek cucuke abang bar dilantik terus berjuang. Mboten manuk gladhek cucuke biru bar dilantik terus turu. Niki pun lumrahe menungso niku enten pelantikan, enten sing ngurus, enten organisasi.
niku lumrahe menungso. Sebab ngurus menungso niku mboten gampang. Di antara makhluke Gusti Allah niku sing urusane paling angel niku menungso. Mulane berbagai organisasi ya tumbuh, lembaga pendidikan tumbuh. Sebab arep ngurusi menungso. Bab ngurus menungso niku paling angel. Di antarane makhluk niku lha enten tiga. Enten tukulan, enten dok-dokan, enten anak-anak. Dok-dokan niku bangsa pitik, bangsa lembok depne nang aku yo malah ra ketok. Yo Kang. Lah. Disuluh. Kok disuluh ya ra ketok. Wis ta peteng-peteng titik ora apa-apa. Dadi ndok-ndokan niku kados pitik niku ndok-ndokan, boyo niku ndok-ndokan. Wonten tukulan, kados wit niku tukul, pelem niku tukulan. Lah enten anak-anakan. Anak-anakan ini termasuk wedhus, ana sapi, ana kucing, anak-anak. Nah, termasuk menungso. Menungso itu anak-anakan. Nah, di antara makhluk Gusti Allah sing rupa ndok-ndokan, tukulan anak-anakan yang paling angel urusane niku ngurusi menungso. Niku paling angel. Sampai nandur pari niku. Lu disirat nopo tukul lu teng sawah. Nopo malih nandur duren. Nopo malih semongko. Metu bareng eek lu tukul. Kates wong sane ngene iki lu gampil. Disiram sakulan pisan nopo. Ndok-ndokan pitik ini bar netes mlayu. Pemene mentok bar netes niku langsung nglangi. Anak-anakan disami anak wedhus ini sore pun melayu. Wah, tapi urusannya paling angel, urusannya anak menungso. Aku sangat ngulang, aku sendiri ngecek nopo-nopo. Tiga lainnya pinggir pagar, aku mati di rubung semut. Coba jajal. Saku repe langit, sak lumai bumi ini, paling angel urusannya ini, aku langsung urus anak menungso. Manungso ning jero weteng niku lho. Sapi niku nggih mlayu-mlayu niku mboten napa-napa. Lah anak manungso niku nggih mengkurep ngono mati. Kayak playan. Saking angele ngurus anak manungso. Dadi sak kurepe langit, sak lumahe bumi paling angele ngurus jenenge anakan manungso. Tapi mangke nek pun gedhe niku merantasi. Nopo-nopo montek nene pus ketekan anak menungso lho. Nguragase masyaallah. Sapi niku ketriyen nggih wis ngoten niku wong sapi. Dipasrahno jagal pun rampung. Pemene kok mentok netes culno kali men nglangi. Lho anak menungso niku pun gedhe masyaallah. Cilik diombeni banyu niku gedhe niku arak mlebu. Napa niku obat walang sing warnane cuk kuning coklat bekunang ngono napa ciu ciu mlebu pakane gedhang ngene gedhe cilik mam gedhang melet-melet ngene ngene gedhe niku ya apa mlebu aspal doyan cor mlebu ambu sing wangi disemprot-semprot ya diambus wis ngerti pojok iku kubu adek ya di ambu yo ku anak menungso. Mulane ngurus anak menungso niku pancene yo ora gampang. Tapi yo barokah. Ngurus anak menungso niku barokah. Perasane wong ngurus sapi niku luwih sugih timbangane ngurus menungso, mboten. Wong niku nek diitung-itung antarane ngurus sapi kali ngurus menungso niku mbateni ngurus menungso. Mbok lemes ngoten niku, mbateni ngurus menungso. Sampeyan ngurus taek sapi paling dadi pupuk kandang.
Tapi sampean ngurusi taheke menungso, duwe pabrik pempes. Jadi Mbak Tere ini ngurus anak menungso. Sampean ngurusi anak apa taheke anak wedhus niki paling meng duwe kompos serintil. Ini anak taheke apa taheke anak menungso di pabrik pempes. Triliunan aset ini. Padahal ambune ora enak. Ana negara niku iso sugih niku gara-gara ngurusi raine menungso. Prancis niku. Lu sugih ya gara-gara ngurusi raine menungso. Ngurus idepe tok ya. Sing ditambah tadi dawa terus ngebiok-ngebiok niku. Nuku menghasilkan industri salon, industri lem moto. Sebutan kata, betul-betul umum. Ngurusi lambi ini menungso nuku lambi don. Nuku pabrik lipstick suke kabel. Sak kutho Paris nuku isine mengurusi lambi ini menungso. Betul panganan ya, nuku lambi ini don. Nah, mulai sampai ngadangan, wong kok rapatnya di dua ini, ya rapatnya ngurusi menungso. Ngurusi ana ngertos ana wong nek bar mangan terus untune niku lak ana kuning-kuninge ngoten niku napa wong muring arene gudale menungsa niku ngurusi gudale menungsa niku iso duwe pabrik rok duwe pabrik sikat ngoten di pabrik odol wah di masyaallah ngurus menungsa niku sing makhluk paling ngapes diurus ya Mbak Teni pas dadi geragas diurus ya Mbak Teni pas wis doyan mangan nih nu warung sak sulur iku lak nemen arep ngurusi wetengi menungso pabrik pakan ternak niku nameng pinten. Rumput ini teng sawah ya di jarno, tapi nek pun muni ngurusi wetenge menungso pas lagi mangan ngantos motor medun munggah medun Solo Karanganyar ini mboten enten rimil dikau wabut karo nggawa ronjot kiwa tengen isine beras isine apa sayur niku nandhakaken napa ngurusi menungso lho ana wong ngaji di syuting iki gak ngurusi menungso ngurusi raine kula. Lho, iki ngurusi menungso. Ana wong gawe kursi. Mebel-mebel sak Solo sak monten kathahe niku ajeng ngurus bokonge menung. Ben pok ae. Lho, ana menungso ra iso ngising niku diurusi niku ya mbateni kok. Duwe pabrik dul kolak. Coba. Lho. Niku kadang awak dhewe mboten patek kepikiran. Sing kepikiran ngoten niku wong adoh. Wong Londo, wong Inggris, sing kepikiran. Lha niku mila dinamika ngurus menungsa niku kit mulai rung lahir sampai mati. Niku menghasilkan putaran kehidupan sing mboten umum kathahe. Ono wong Islam kangen nabi. Niku menghasilkan acara nopo, acara solawatan. Lha nek pun solawatan gagang pancing bareng niku ya payu. Ana slayer, ana spanduk, ana kulit wedhus gawe terbangan. Stoy. Lembaga pendidikan sing sak monten gedhe-gedhe ne sampai kampus ya. Niku lajeng ngurusi akale menungso. Mula ana wong adoh saka urusane menungso. Ngedoh saka urusane menungso. Wong niku bakal ora kepethuk enak. Ora kepethuk enak. Wong ngurusi utange menungso duwe bank gedhe-gedhe. Ngurusi omahe menungso duwe pabrik. Toko bangunan. Ngapa? Lha niku mula pelajaran awal. Wong kok ngedoh saka urusane menungso.
ora ketemu enak uripe. Angel ketemu enak. Lah mila ngurusi menungso niku, masyaallah. Cuman menungso niku diurusi kaya napa? Dijandani kaya napa? Niku duwe hukum padha. Menungso niku bakal wonten entek-entekane. Lah entek-entekane menungso niku teng napa? Ki mati niku entek-entekane menungso sing diurusi kali wong-wong niku lak entek-entekane niku nek wis mati niku entek. Cuman menungso niku mlaku malih. Wangsul teng pundi? Wangsul dhateng ngarsanipun Gusti Allah niku menungso niku. Wis diurusi iki entek teng mriki. Ngurusi pipi niku suwe-suwe nggih tetep medhun. Mboten nenten sampean lipstik iki sedina ping 50 niku nek muni lambe nek pun tuwek niku ora iso ra weruh pojoke sing pojoke mbekene. Pripate diurusi kaya napa suwe-suwe ya mboten prapate ketok lamut. Dengkule diurusi kaya napa nggih tetep suwe-suwe linu. Untu mbok diurus kaya napa suwe-suwe pro. Protol. Mula menungso niku kena hukum sumaradatnahu asfala safilin bakal ini mlane sampean kudu ngerti. Dadi diurus kaya napa menungso niku? Niku ana mangsane wis kaya gedhang. Gedhang niku mbok dipupuk kaya napa? Mangsane metu klarase, laras. Rambutnya diurus kaya napa wayahe uwanen ya uwane putih. Kupinge diurus kaya napa wayahe budhek ya mulai suda. Obat kuat niku ana diproduksi sampai pirang-pirang perusahaan niku. Pabrik obat kuat niku. Wayahe lemes sih, lemes. Diombe entek sak karung ngono ya tetep mawon kaya gak tangi ya gak tangi. Lho, ora usah. Taman telu, raon. Untu kok disikati mendina kok wayahe protol iki ya protol. Pari kaya dipupuk kaya napa wayahe godhonge kuning ya kuning. Wohe kuning ya kuning. Padha cuman menungso ra krasa. Nek pari niku pancen sing diarep-arep niku beras. Beras dadi kuning niku maklum. Gedhang niku sing diarep-arep wohe dadi waku deboke mulai bosok. Maklum. Tapi menungso kadang ora maklum kali awake. Uwanen ngono gak trimo. Padahal kudune nek wis mulai uwanen, nek wis mulai anu jeroane kudu tambah apik. Isine kudu tambah tuwa. Lha lha. Lha mula kita panjenengan sedaya karo Gusti Allah diulangi. Aja lali. Menungsa niku duwe. Duwe sing kudu diurus sakliyane ngurusi sing barang ketok niku wau ana sing kudu diurus napa rohani kita panjenengan sedaya nyawa kita panjenengan sedaya kudu diurus senajan ora patek krasa kaya sampean nandur pari niku masih sampean pupuk kaya napa piye carane ora dipangan uler godhonge sampai penghijau daun. Tapi mbok cepet lawas gelisih sing sampean enteni kan duduk wite niku. Sampe nandur niku sing dienteni wae gabahe beras. Nandur pelem niku mbok ditandur model napa sing dienteni niku napa? Wae. Wite tambah gedhe nek ora metu wae, ya tebang. Durian ini dengan nandur model arep musangking, arep duri hitam, arep bawor, arep sing dinteni kan duduk wite, sing dinteni niku
woy sampean kroso soalnya sampean sing ngenten ngenteni lah menungso niku kroso nek dienten dienteni sapa dienteni sing ngandur. Sing ngandur sapa Gusti Allah. Dadi sampean iki dienteni mulane cilik diurus awake aja ngasi loro aja ngasi nopo sikil aja ngasi coklek mulo wonten rumah sakit kok patah tulang ngono kok supaya nopo sing ngerti enten nyawane iki sesuk bakal dipanen nek sampean nandur pari dipanen pari nek nandur menungso dipanen nyawa nyawane dari lu kadang menungso niku gak terasa sing jeleng-jeleng iku urusane sing ketok kok nggih mboten apa-apa ten menungso niku duwe urusan sing ketok kudu diurus. Mboten iso mboten diurus. Bahkan lek ngurus kudu bareng-bareng. Nyawa sembayang. Sembayang iya kudu diurus. Tapi sembayang niku donyane ya kudu diurus. Wong sembayang iku ya nutup aurat, tutup aurat iku kain. Kain niku ya kudu diurus kali pabrik ka. Kain ya diurusi sritek niku. Ora masalah. Saya menerima pabrik kain, pabrik batik. Bila perlu atus duit karena batik. Mau tidak apa-apa niku. Uang urusannya ya gue ngurus awak menung. Menung sak. Paman wudhu wajan sholat. Api ya kaya apa wudhu. Tapi wudhu itu ya diurus cara donya. Uang wudhu ini nganggi banyu. Banyu ini nganggi pipo kali sanyo. Cuma jenengan rame lo ngurus pipo sanyo ini sebab diurus kali mas pi. Mas pion. Bahkan lu mau haji itu ya kudu diurus haji ini ku agama urusan nyawa. Tapi haji ini ku diurus Yahudi karo Nasrani. Soalnya apa? Numpak pesawat. Kok ora diurus Yahudi Nasrani awak dhewe mungkin ngelangi. Duh, sampean dadi panser dadi ansor ya diurus karo Cina. Soale kudu ketok bordirane teng mriki. Mbok mesin bordire mereke Butterfly. Mulane dadi ketok iki polisi, iki ansor, iki panser. Dudu kok mboten salah. Tapi sampean aja lali sing nandur niku. Ya panen sesuk. Tukang panene jenengane Israel. Nek tukang panen pari jenenge kombi. Sine iki lek kita larit sok digiling. Wah tani yo pancen nandur yo panen. Nah wong nandur kuwi mesti sing diarep-arep niku wo. Woe. Gusti Allah nandur menungso sisa sing siji kok ya wo. Woe. Mulane nek isih enom sing didelok wite, begitu tuwek sing didelok wo. Woe. Pari sing enom sing didelok wite, begitu tuwek sing didelok wo. Woe pari ini berhasil. Mulane wong enom niku wis jarno. Tapi begitu tuwa sing didelok kelakuan. Kelakuane mulu mboten napa-napa canem begicak petakilan wong canem. Tapi kok nek wis tuwa mesti ora pantes tuwek kok ngono. Mulane tato mawon wong enom niku pantes. Gambar naga ngoten niku. Engko nek wis wayahe tuwek ya cacing. Ya mengkeret didelok ya ora patek patut. Garuda ngoten niku. Nebun tua didelok ya emprit. Sami rambut ya tetep putih laket. Lah niku nek wis anu niku ya didelok wae. Sing nandur Gusti Allah kan gak panen. Begitu wae panen ya Israel dipanen. Begitu dipanen ya sampean persis kaya pari. Pari dilebokno laboratorium iki mbiyen organik apa ora kok nang. Menungso ya digawa harus sing manen didelok iki mbiyen organik apa ora. Mithqala dzarratin khairu yara, mithqala dzarratin syarra yara, dipanen. Dan niku mulane wonten dawuh ikmal lidunyaka hatta apa
Ikmal li dunyaka kama ta'isu abada wa amal li akhiratika ka annaka tamutu hoda. Niku ana no. Ikmal li dunyaka ka annaka ta'isu abada wa amal li akhiratika ka annaka tamutu. Wis ngomongi donya arepmu. Kaya sira ora bakal mati. Ora apa-apa makan oleh. Saman ngurus-ngurus donya ngasih mentit iki ya oleh. Sampai tadi konglomerat ibaratnya sampean butuh mangan sedina 10.000 sampai duwe penghasilan sedina 1 triliun. Ora apa-apa, boleh. Manusa dhe gelang siji apik. Di gelang seket angger sampean sik kuat nggawa enggo. Lha apa sampe tekan sikut ya lha apa. Sampean delok jam nang ngone handphone ya oleh, sampean nganggo jam rego sak triliun ya oleh. Ojo lali. Iku ana mangsane entek. Lah ana mangsane dipanen. Lah nek wis sing dipanen, sing diitung napane? Sing diitung kelakuane selama urip. Begitu juga pari sakniki ono sing regane larang jenenge padi organik. Sebab nopo? Sing dipangan kali pari sepanjang hidupnya dari zat-zat yang organik dan tidak berbahaya. Ono jenenge wis muni anorganik. Kok iso? Iki soalé mancepe pari niku teng panggenan sing pupuke sing disedot diisep niku pancene nggih mboten organik. Lah menungsa ya padha. Saman gowo sesuk niku apa? Ya tergantung kelakuane awak dhewe selama urip niku napa. Kelakuane tangan niku apa? Kelakuane mata iku apa? Kelakuane sikil iki piye? Niku digawa sedaya. Sing bagian ngerekam napa? Nyawa. Persis kaya syuting iki lho, niki lho syuting iki nyuting kula to niki. Be nyuting. Niki nyuting kula niki syuting. Terus begitu rampung nyuting, tiba-tiba kalau sampean mangkel nah syuting wis elek banting ora apa-apa. Tidak ora apa-apa. Sing penting alat rekamnya tidak hilang. Napa jenenge? Memori selagi kartune iku sik ana memorine, rekamane kamera niku mlebu sedaya tenggen memori. Masih pelem niku sampean guwak wites lagi peleme sing ana. Niku isih iso didelok karena seluruh rekamane akar e pelem, seluruh rekaman panganane akar niku disimpen teng jero pelem. Lah menungso ya padha, seluruh kelakuane matane awak dhewe dengkule sak manuke niku. Niku direkam kali nyawa. Nyawa niku memori. Berarti menungso niku duwe memori. Nyawa niku kartu memori. Dia merekam sampean setiap langkah, setiap detik itu direkam sedaya. Mboten enten sing ilang. Mangkane kata hati niku ora ana sing rusak liyane awake dhewe. Iku misqala dzarratin khairu yara, misqala dzarratin syarrun. Ya roh. Jadi zaman ini ya, mbok ngantuk ngrasani wong. Ya direkam niku memorine niku nyawane niku ngrekam. Roh niku ngrekam. Full ora bakal ning sing ketelisut sithik-sithik. Wong seluruh yang kita lakukan roh niki nyawa niki weru. Wong ra weru tapi begitu delik-delik awak dhewe dingke wong ngene ora sing roh. Tapi motone awak dhewe dingke ya direkam. Begitu sesok niku tekan kiamat lebokno napa mesin putare Gusti Allah ya ketok sampe napa mawon niku bakal ketok. Dene lah mulane aja ngasi menungso niku rekamane elek. Nek rekamane elek ya pasare jenenge neraka. Nek rekamane apik pasare jenenge swarga.
Suwarga. Karek kok sampean mlebu pasar Suwarga ya direbut widodari, direbut malaikat. Ayo kene Kang, kene Kang, iki kelas iki pasare Suwarga iki. Oh, kualitas semene pasare iki. Oh, iki kualitas semene Suwarga iki. Begitu neraka ya padha. Oh, kualitas nerakane kok apik iki. Jahanam. Oh, iki kualitas iki pasare grade A. Jahim. Oh, iki cangkeme iki kualitase kualitas grade E. Oh, iki anu, mlano. Niku ana kualitase dhewe-dhewe, masuk pasar. Sortirane beda-beda. Sing manuke dolan, mawon ya si sortir mlebu pasar kene. Kuwi grade A. Sakor, sair. Jahim, well, jahanam. Ono menungso dengan grade A kelakuane apa? Oh, iki pasare kene. Oh, iki kualitase iki swargane. Ono bersih si bagian jaga ya apal. Oh, iki satpame bagian. Oh, iki sakmene. Oh, ndi surate iki lho, Kang. Iki surate kelase jati grade apa? Kan gawa surat. Surat kan isine kelakuane print out awak dhewe niku. Lha iku mulah awak dhewe niku iso rekamane sing apik. Jo ngasi urip kok ngrekam elek. Nah, sing rekamane elek niku sebab napa? Yo sebab donyane diisi kali nafsu. Mangan iki oleh. Jare sapa wong nglarang mangan? Ning nafsu mangane awak dhewe niku dengan menyingkirkan wong liya sing ya butuh mangan. Wong pengen nang warung, gawe ya warung sing apik. Ning nafsu manganmu ngedekno warung, ora perlu golek entek-entekan golek dukun ngenteki warung liyane. Wanar ge restoran tingkat 18 niku lho oleh. Nung ora usah dadak golek kowe iki nek kae warung sing kae nek ora. Mamen donya dadi politisi, sampai kelas politisi, kelas elit, silakan. Ning aja ngasih membantai politisi yang lain ora oleh. Sama nerda dan ayu entek lipstik rego entek pedak sekintal iki lho ora apa-apa. Lha sing ora oleh ngene wedak utang wong iku. Lho. Jadi lumrah mlane donya niku lumrah. Sama pengin tuku mobil sing paling enak ya oleh rego sak triliun ya oleh. Nung gak boleh penuh keserakahan. Sing liyane ra entuk. Wis kono ceri wae. Lah kuwi sebab nopo? Sebab donya niku nggawa nafsu. Lah pusate nafsu niku teng pundi? Nggih teng donya. Lah menungso iki apa nggawa donya? Nggih beto. Sebab nopo? Ragane menungso niku digawe saka bahan donya. Nek nyawane ngoten pun resik teng mriku wong kula mauludin yulatu alal fit fitrah. Nyawane nggawa fitrah. Wong wis tau petuk pangeran ning kono ditakoni karo Gusti Allah. Dul ke medun ya ning kono tak takoni nggih. Napa Gusti? Alastu bi rabbikum. Kowe lali ora nek aku iku sesuk nek wis tekan kono aku pangeranmu. Ya mboten lali ya Allah. Alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Nggih ya Allah kula dadi saksi nek panjenengan niku Gusti. Allah resik. Resik nyawane kok kampunge Gusti Allah niku diproduksi ning langit 7 mriko. Nek bumi ini kan langit setunggal nih. Satu galaksi sampai Pluto niku lak satu galaksi. Sing isine jin, isine demit, isine genderuwo niku sak galaksi paling ya tanggone dhewe. Jin niku lah paling king Mars ngono wis rada adoh. Lu sak kampung karo waduh ming beda desa ngoten niku tok. Mulane nek jenengan ajeng gejak gelut nggih iso, wong ming tangga sebelah mawon.
Nek pengin gelut oleh nek teko ya medeni. Gelombang laut iso ala nek teko iki wis kaya wong jin niku. Senajan makhluk sak kampung entuk macak Gusti Allah. Oleh ngaku dadi pangeran. Kula ngaku dadi pangeran oleh mboten ya Allah oleh. Pokoke sing penting kula ditunda mati kula tekan dino kiamat nggih ya Allah. Fa'angzirni ila yaumi yub'atsun tunda mati kula tekan dino kiamat. Oh iya. Mati lapo kowe ajeng ngopo? Fa bi'izzatika la'uyannahum. Kangge kemuliaan panjenengan ya Allah arta sasarno menungso. Mulane nyasarno nek wis teko gaga ngaku dadi pangeran. Aku pangeranmu, loco kaget. Ora ana pangeran jin ora ana. Si Abdul Qadir diparani saiki sing haram halal, sing halal sing apa sing halal ya tambah halal saiki sing haram tak halal. Oh iki mesti dapur mesti iblis balang sendal. Dadi sampean golek ning Gunung Lawu ngono ya ana ana kok. Gedhe-gedhe njaluk sugih keki sampean. Ning Gunung Kemukus njaluk sugih keki anggere tumbale cocok ngono mah. Lho karena aku mriko niki makhluk-makhluk ngeten iki karo Gusti Allah diizini, kowe maca aku ya oleh nggo nyasarno menungso. Nah menungso gampang kesasar sebab nopo? Menungso niku duwe donya. Donyane menungso teng pundi? Nggih teng awake niku. Sing minangka bungkuse raga, kados bungkuse kartu memori kados telepon niku kados kamera niku. Wong niki kedadiane king donya. Bungkuse menungso niki donya saking pangane panganane wong tu. Wong tuwa dipungan pangan mlebu weteng, mangke teng jero weteng niki diproses vitamin A jikuk mata, vitamin E jikuk kulit, vitamin K jikuk balung, vitamin C jikuk kulit. Sedoyane ampase guak metu saka mburi jenenge tahu. Saka ngarep jenenge uyuh, saka mriki jenengane keringet. Saripati donyane panganane menungso dadosaken nutfah. Nutfah niku gene bapak gene ibu dadekke siji dados segumpal darah dados segumpal daging sing niku akhire patangulan dipun dadosaken bungkuse menungso niku donya dimplemplek daging cencang otot tekno balung bungkus kulit tukuli rambut sangang wulan metu menungsone wis dibungkus roh sudah di dalam jasad. Lah bungkuse wong panjenengan gawe nang Karanganyar ya rupane kaya wong Karanganyar. Nek sing gawe kok pesek ya metune pesek. Sing gawe mbangir ya nyitakane mbangir ya mbangir. Nek sing nyitak ireng ya citakane ireng. Nek sing nyitak kok ayu ganteng ya niki metune. Duh. Lah bungkuse menungso niki wong panjenengan asale king donya nggih. Senengane ya senengan to. Donya nek ora dipakani telo ya ora iso gedhe. Nek ora dipakani beras ya ora iso gedhe. Sebab niki asale donya gedhekno ning ngangge donya, wateke ya watek yo donya. Mula nek ana menungso kedonyan ya ora apa-apa pancene kuwi donya kok. Wong awak niki ora ditempleki donya ya elek. Tangan iki ora digelangi nek wong wedok ya ora patek pak atut. Nggih jenggot niki nek ora ditata ya elek, sikil nek disepatoni ya dadi ganteng. Awak nek dikelambeni ya dadi apik ajining raga saka busana. Ora apa-apa manjine niki donya. Ning wateke ya watek donya. Tangan niki donya ya senengane donya. Nek ana barang apik pengin demek wis kepiyen. Pengin nganggo. Tangane wong lanang iki anggere weruh bokong ya pengin ngene. Ya wis ket biyen wis rasa ndak mbok salah-salahane wong iki wateke donya kok. Tangane kula, tangane sinten mawon, tangane Pak Jaka oh sampeyan mawon. Ngene ya padha. Tangan camat, tangan bupati, tangan kiai padha. Mripat ya pengin delok donya. Wong niku wis donya. Sing bedakno lan nang rime tok. Nek kiai niku insyaallah rime niku cakram mboten mau. Dadi nek ngidi rim sep niku mandeg. Nah rim karep sing rim jaten kan rata-rata rim tromol. Duduk munabra. Lha mulane sampeyan aja kaget iki donya.
mangkane wektal nyawa niku pengen ngadep Gusti Allah sembahyang mawon sing bokong niki donya ya mo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pek, pengen salat bokonge yo engko sik. Sik sampe kiai ning ngenteni suwe robana. Ya robana. Ora gelem teko yo an. Ono teko loro malah udut ning arep masjid. Lah iki aine pegel ngenteni yo tombo ati ya tambah di. Wis pegel ngenteni yo nambani atine dhewe wong arep ngamuk yo ora wani. Akhirnya bareng suwe-suwe mboten kuat kiai ini yo. Diurugi anjang-anjang njero antal teko lho kiai. Gitu. Begitu sembahyang ya padha mawon nyawa seneng jak salat Allah akeh mau. Seneng. Tapi moto kan donya, begitu melek apa moto gelem salat? Ya mau. Delok sarung bolong. Delok gambar capres ning geger. Lho sarunge bolong. Kuping apa ya gelem sembahyang? Ya mau pancen iki donya kok. Ono ting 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 bakso. Pemeneh polisi. Ono grojak-grojak. Ya Allah, sepatuku kudanan. Wis mesti jeleng-eleng ana sepatune polisi rapet e ora umum to. Nek wis kudanan iso digo nglangi karo iwak njero. Padha. Bu ibu Allahu Akbar. Grojak-grojak. Ya Allah, kerupukku. Sing nandur pari, ya Allah, gabahku kudanan. Mata, lho aja meneh kok mata. Ati niku lho sing maune budal, klambi disemprot-semprot piye. Wangen-wangen sampai diriwangi ngeten niku. Begitu diimami nek ora tok dawa, ya nesu. Bismillahirrahmanirrahim. Sami'a isma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa alladzi qaddara fahada. Suwe. Suwe ngopo mau ora ina atau ina. Lha iki donyane ngoten niku. Mulane sampeyan nek ngimami sing ati-ati sebab donyane manungsa niku ora iso ucul sekoso. Salat matane wong salat iku sik delok mulane nek salat tujuane aneh. Ora sadar Allahu Akbar. Sing mburi lho iki nyetop apa? Lha-lha kiai-kiai iki jarang ate ono sembahyang ate. Biasa Allah Akbar. Ora usah tak kok grayangi sikile ora usah. Kadang saiki ono sing begeke-begeke tambah jembar niku. Sikile wong kene niku aja meneh kok digrayangi. Senggol niku jingkat. Pemene nek kuwatir sikile gegek rangen ngono. Lah niku donyane ora bakal iso ilang. Ya Allah, wis sujud cuk tekan ngibatuk wis tekan ngisor lho. Apa sampean tenan? Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Lambene muni subhana rabbiyal a'la, tapi atine pikirane mbuh tekan ndi? Sing nyang-nyangan ning pasar, sing mikir utang. Ora iso, menjajal kon. Pemulane sing ngimami tarwe rada suwe ngono. Ya Allah, iki ora rampung-rampung gitu nguyuh. Lha niku donya ndak kan pernah bisa hilang. Tapi saya ojo lali kabeh ngono iku mau. Nyawa niku kabeh pengin diantarkan ana ngrekam seluruh kehidupan jasad. Mulo nek donyane niki ra ditata, rekamane niki lha ora ono sing apik. Wong wis ning jero salat wae isih ngrekam to. Donya padha lambine wis muni ini wajah tu wajah. Iya. Oh iya. Lah mila kita panjenengan sedaya. Niki alhamdulillah disekolahi kali Gusti Allah. Sekolah napa? Diulang poso sesuk niku. Sesuk niku disekolahi sekolah poso. Kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum. Kita kon poso kaya wong biyen dul. Dadi poso iku ora wong saiki tok wong biyen ya apa? Poso mulane sebab poso niku wong biyen ya poso, Nabi Adam ya dikokon poso. Namine poso ayyamul bait kali ayyamus sud. Poso dina padang kali poso dina apa? Peteng dina padang niku 13 14 15 rembulan, peteng niku 17 18 29 rembu
rembulan. Mulane sebab Nabi Adam niku awitane tulang poso, mula kabeh anak menungso niku ngerti poso. Seluruh agama mengajarkan puasa. Agama kuno sing wis expired niki pun entek. Namine agama Zoroaster. Niku Gusti Allah loro niku. Gusti Allah Padang karo Gusti Allah Peteng. Gusti Allah Padang namine Ahriman, Gusti Allah Peteng namine Ahura Mazda. Lah niku senengane geluti Gusti Allah niku. Nek geluti awan kok Gusti Allah Padang kalah gerhana matahari. Nek geluti kok bengi Gusti Allah Padang kalah gerhana rembulan. Lah nek wis matahari rembulan gerhana poso 90 dina tiyang Zoroaster. Ya sami gak mangan gak ngombe iso sore. Majusi penyembah api niku ya poso pusate teng Persia mriko teng Iran sakiwa teng ngene mbiyen Majusi penyembah api niku nek nyembah api genine digawe dhuwur bangunan namine Manara. Mula begitu wong Majusi mlebu Islam, manarone digawe ngarep masjid genine dikuang jenenge Manara niku. Mula akhir kabeh wong nek gawe masjid pengin bangun Manara tekan Karanganyar jenenge menara. Nek Arab dhewe ora duwe Manara. Niku khas Timur Tengah bagian Parsi. Wong Hindu ya poso. Wong Hindu niku nek poso namine upawasa. Soale wong Hindu iki sami diulang, kowe nek arep bali nang Sang Hyang Widi kanthi sempurna, aja lali donyamu tinggalen. Mula wong Hindu niku diulangi namine Upanishad, ninggal kendo donya. Upanishad niku misale kaya bar dadi bupati, minggat pindah nggon dadi bakul dawet. Dadi donyane niku dihilangi, kok aja ngasih kecantol barang donya. Aja asih donya ning ati. Nek cara agama Islam aja ngasih donyamu iku ning atimu ning donya. Soale sesuk donya niku dadi urup-urupe neraka. Nek kowe gandolan donya kenemenen, begitu donya niku dicemplung ning neraka, kowe katut wong sing mbok gandoli niku donya. Wa quduhan nas wal khijara uiddat lil kafir. Gandolan niku donya lho. Hindu ya diulang kowe sing gandolan donya, ora iso bali nang Sang Hyang Widiwasa kanthi sempur. Sampun mula Upanishad. Setelah berkecimpung dengan dunia dadi bupati, dadi presiden, dadi raja. Kaya contohnya misalnya Pak Jokowi, baru dadi presiden 2 periode. Esuk mulih orang itu uang pindah ning endi Jenawi apa ning kerja. Dadi bakul dawet ngono niku. Niku namine Upanishad. Nek wis ngoten niku kok berhasil wis akhire ora kelingan bupati ne, ora kelingan presiden ne, kelingan dawete ngladeni cah cilik-cilik niku sing maune penggede-penggede sing diladeni dadi ngladeni cah cilik-cilik. Nek wis atine anteng iso nampa kaya ngoten niku nglakoni kabumian. Kabumian niku nglakoni urip kaya wateke bumi. Bumi niku tambah didak-idak tambah subur. Nek pengen bumi kok wohe tambahke paringi taek. Dihinakan bagaimana dunia menghinakan dia sampai hati ini tambah anteng. Niku namine kabumian nglakoni urip kaya wateke bumi. Bar dadi bupati pindah nggon dadi tukang resik-resik got. Wah niku abote ora umum niku namine Upanishad. Namine kabumian. Nempun saged terus mandek mboten mangan mboten ngombe mboten temok bojo. Namine upawasa. Topo upawasa wis ora mikir donya, ora mikir bojo, ora mikir mangan mandek. Sampai mangke terus awake niku mimpes-mimpes cilik pindah ning alam liya, immortal niku. Immaterial dadi Highlander niku. Wes ngoten niku pun pindah nggon. Lah kadang ngoten niku wis ajeng pindah nggon. Lubang perpindahan alam niku mulai ketok arep mlebu mrono eling weduse. Macet mboten sakit gede, mboten sakit ilang, jadi jenglot utawa petoro karang. Mulane sampean nek petuk petoro karang utawa jenglot aja didolarang, niku produk gagal muksa. Lho upawasa mulane wong Jawa diulang ramangan ra ngombe ra temok bojo kok kaya upawasa. Mula Sahrusi yang diarani wulan puasa. Yang Buddha ya diulangi poso sami mawon. Nek pengin sempurna 8 jalan nuju nirwana nika poso ning isor wit bodi.
gatholan wit bodine ana sing tangane tok ngene ganteng. Sedaya aku Yahudi, poso nek Yom Kippur, Nasrani nek Jumat Agung ya apa? Poso sedaya poso. Apa nek wong Jawa hobi poso? Wong biyen anggar pengen duwe hajat gedhe poso. Pengen ngetepno negara utara iki gedhe pemanahan poso. Harto niku kundian kaya ngoten niku sale Bu Supiran senengane kok. Poso. Joko Tingkir poso, Sunan Kali Joko poso iso dadi rojo. Dadi wali. Dulu Kanjeng Nabi buka gedung Khira dadi nabi. Sunan Geseng poso 3 tahun dadi wali. Ora menungso tok, pitik lo ngerti nek kepengin netes ndok niku po. Poso angkrem. Ular ini pengen mabur poso jenenge ngentung. Mabur wong Jawa niku mlane dinamikane anggere pengen apa poso. Sampai pengen golek togel wong Jawa niku poso. Golek kodhok wetenge dikerok-kerok metu nomere 36 apa pira. Saniki arep ngeslot ngono poso. Poso, ulane wong Jawa niku posone kondang aneh-aneh ora mangan sing nyawa, ngrawat pola pendem. Ana poso ora kena geni pati geni. Poso nopo pucuk godhong tok sing dipangan ngidang. Ana poso mlaku, awon poso ngedan. Ana poso gandul ngalom, wadah poso wong Jawa. Jadi karena mau biyen kabeh dikokon poso, mulu wong sak donya kenal poso. Mulo ana ana wong ora patek kenal poso, ora menungso. Lho kok yo rabi. Nabi Adam niku sak derenge dikongkon napa-napa, dikongkon nikahi Siti Khadijah. Awak mulo sak anane menungso niku agama kenal nikah. Mulo ana ana wong ora patek kenal nikah meng roba rabi, kawan kawin niku ora patek menung, ora patek menungso. Nggih. Lho, lumulo ana kito menyang sedulang poso, supaya napa? Supaya nafsu dasar sing jarane carane wong sekolahan basic insting. Bas basic senengan donyane menungsa niku lak mangan ngombe karo ngisore udel iki. Tahan sik iku. Raga mutan ulang ana nafsu sing paling pokok saka menung. Menungso mulo poso niku anggere wis ra mangan, ra ngombe, ra dolanan ngisor udel, wis poso. Wis poso sampeyan ora usah senada, tak ribut ketompo apa ora urusane Gusti Allah. Pokoke sampeyan wis ora mangan, ora ngombe, ra demok brojo, wis ra demek maksude ora ngoten niku. Persoalan ngrasani wong, yo ngrasani dosane ngrasani poso ganjarane po. Poso, poso ora sembayang ra ketompo, ora sembayange dosane ra sembayang, posone ya ketompo pasa. Pokoke anggere seramangan ra ngombe ra demok bu. Wis iku tok. Syukur kupinge melu poso, mripate melu poso. Kuwi posone wong khusus. Ono posone wong khususe khusus saatine po. Posone ora iso ya wis pokoke sembuh poso. Nafsune niku. Ora kuat mangan awan-awan kok pengen es degan ora apa-apa tuku gawe kemu lho oleh sepete ora mlebu sak mburine kintil-kintil niku lho nek iso ora apa-apa lho nggih beto permen lollipop ora apa-apa sing maksud to pokoke ora mburi sak rasane ora sak mburine niku lho mulane poso niku sikatan oh oleh. Napa poso kok sikatan oleh? Soale ora ana wong arep ngelek odol. Mulane nek poso niku nek iso sikatan aja kangge odol sing odol ngringso. Berarti kira-kira ora mlebu sak mburine niki lho. Poso niku batese lambe niku lak ten sampean mangap lak ning kintil-kintil niku. Niku lho mulane poso niku asline sampean ngerokok kok iso. Kok iso asape kira memburi sak mburine kintil-kintil niku. Niku oleh. Tapi sing iso jamin ya sapa? Mesti ya tetep mlebu. Aman pengen es degan terus ora kuat aku pengen aman tuku kemu. Yo wis. Sepenting aja mlebu sak mburine kintil-kintil niku. Ndeng oleh niku poso paling dasar iki. Poso kelas grade TK niku.
Nyoleh, jadi mulan-mulan orang ibu-ibu ngicipi panganan ya oleh, masak ngicipi tu kita nak menol, sikatan mulai, segera oleh ni ku panganan sing dicipi mlebu sak mburi ni kintil kin, ni kalau nak mangap lah anak kintil kintil ku batas se, lambi ni ku teng beriku, ni ku fakih dasar ni ku teng beriku. Lalu ngemu permen permen pentung ya iso. Adine sampean ngici tanggone ngono ngemut permen ya. Poso ya. Poso aku. Lho kok ngemut ben ngono. Liriku. Tapi poso ngentut ning banyu malah ra oleh. Soale begitu perut banyune mlebu terus ngoten. Dengke. Oh, apa sirite sampai iso ngetokno meneh kan ra iso. Begitu dut brus mlebu kan langsung mlebu ra oleh. Nek cilik kan aja nangis batalno poso. Ora apa nangis batalno poso. Sing batalno poso nangis banyune mriki terus iku batal. Jadi dasare nafsune menungso sing manggon ning awak niku ditahan. Jadi ke, langku ni mesti ditahan, alon, nafsu ni, iki ni ditahan. Potensi ruhani ni kumun, munda. Ruhani ni apa yang nopo niki? Lemlah, poson ku ni nafsu ni kendo, nopo lalakum tatakun, mugo-mugo dadi wong sing tak. Takwa, takwa ni ku nopo, tempun dimawon rumongso diawasi Gusti Allah mulo hasil yang lakoni perintah ninggali larangan. Nah uang ni ku nek nafsu ni gede, ni ku ramro Gusti Allah. Melano saya mana jogumun, nek nafsu ni diulang poso ni cek kendusite. Engko lah opo-opo ni ku hati semele, awak ni ku rapate kemerungsung. Nopo sing disebut Gusti Allah uang nek nafsu ni gede nembo, ndelok uang. Apa kurungu bojo ngorok radio rusak ya sing direkam ya radio rusak tapi nek nafsune iki rada kendhus semele bojo ngorok alhamdulillah sing direkam alhamdulillah tanpa tak tilik aku sek ro bojoku sek urip sing direkam alhamdulillah. Uangnya emosian nafsunya gede, medun mecit sendali i, ilu wedosi. Akhirnya sing direkam nih gua, wedus begitu saya sok wangsul neng Gusti Allah, hati nih dibuka ono wedus, wedus saya diundang kene dus. Ono apa kok kue neng jero hati nih wong iki, enggak ya Allah, kulo mboten terima kulo nih udah lebok no hati nih wong iki kulo dituduh nyolong sen. Sendal padahal sak umur-umur kan dhek yo ngerti ra ono wedhus kok nyolong sendal lu rekamane wae wedhus kula mboten trimo dhek lebono swarga mitnah kula ya Allah wis diadang-adang gale wae tapi nek nafsune wis kendho wis ra patek emosian wis sandale lek masya Allah lu sing direkam masya Allah lu sing digawe sesuk masya Allah lho niku enake ngoten niku mlano latihan niku nek selajan sak wulan pi pisan delok bojo kok wis mulai lemu ya Allah alhamdulillah bojoku lemu tak tinggal seminggu ya ora mati lho nek nafsune gedhe bojo delok bojo lemu wah dream ya yang direkam ya dream begitu sesuk mlebu ning akhirat sing direkam diputer pangeran lu kok kabar dream mlebu wong e nafsune gedhe niku nap ini kok rekaman ini lo apa delok tonggone duwe TV nek nafsu de gue emosian sedeng belah paling kredit ya sing direkam iku kredit iso diputer metu kok kredit iki ngopo tapi nek nafsune wis ra patok gunduran alhamdulillah tonggoku wis iso tuku TV ya paling ora nang ngripoti aku mendino totok-totok lawang delok tipe ibu balik ngono wis ana alhamdulillah mulane wong wis atine rada lemes nafsune emosine ora patek gedhe anane meng Allah bahkan delok pitik munggah masjid sebuti alhamdulillah pitik munggah masjid alhamdulillah
Lha nek nafsune gedhe emosian pitik munggah masjid lawuh. Lu lawuh ngono ya, bualang gluntang rekamane lawuh. Ya alhamdulillah. Pitik kok pinter munggah masjid meneh wis nelek njrot alhamdulillah. Santriku iso praktek thaharah ngresiki telek kok dhuwur Mas masjid. Alhamdulillah. Lha mule nafsu iku nek kudu hati-hati tenan. Aja meneh nafsu nang haram. Nafsu nang halal iki mboten ditata niku medeni. Contoh niki panggenane panjenengan iki dilalah panggenane teng Karanganyar. Mungkin ora kabeh wong Karanganyar. Nggih ta? Kan mboten kabeh wong Karanganyar asli ta niki? Mungkin ana sing wong Surabaya. Ana wong Surabaya. Suwe wong panjeneng kene ora petuk rujak ci. Cingur. Wah, akhirnya bayang aku sok nek mulai Surabaya pokoknya aku tuh mangan rujak cingur. Wah, akhirnya mulai keng Karanganyar wangsul Surabaya niku sing dibayangno rujak cingur. Dilalah pas tengon ngomah riyoyo pap kabeh warung rujak cingur niku tuh tutup. Rono ya tutup, rono tutup. Seminggu niku bayangno rujak cingur ora keturutan tutup kabeh warunge. Akhirnya dolan nang ngene wali kota. Dilalane nggone wali kota iki eneng rujak cingur, suguh rujak cingur. Ya Allah, iku halal wong suguhane tamu. Tapi aja dipangan soalnya nafsune awak dhewe teng rujak cingur iki wis ora umum. Akhire begitu dipangan, masyaallah enak rujak cingur. Masih ngeces-ngeces ora mambu, sampur sprit rasane, tercep-tercep saking enake. Bareng pun keturutan lega atine alhamdulillah. Sore-sore sisuke ngoten dolan ning gone Kapolres. Lah kok dilalah yo dirujak singur padha ana suguhane. Wong wingi wis keturutan monggo-monggo Pak rujak cung. Mboten-mboten mangke mawon. Wong wis keturutan. Tapi ra kepenak arep nolak. Akhire tetep dimaem. Begitu dimaem, wong pancen ra patek wis penginan wis keturutan wingi begitu dimaem. Enak nggone wali kota, wali kota begitu sampean muni enak nggone wali kota ribut sampean karo Gusti Allah. Wong dina iki disuguh dicawisi panci karo Allah sing iku kok isih ra trimo mbayangno sing wingi. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Dhewe nafsu demulane wong niku nek wis nafsune medhun kendho niku ana ne meng napa nyebut Gusti Allah ana protektor masya Allah. Persoalan ku tambahane telek ngaget-ngageti wong iku tambahane ning kawitane subhanallah. Ya Allah nebu cecra wewet kala ya Allah mesti ya Allah sebut senajan terus ini lambe lambe kok gak meneng-meneng lu gak apa-apa tapi sebutan kawitane ya Allah bojoku lambe lambe kok gak meneng tuh rekamane tetep begitu balik mereka wong rekamane kabeh apik. Oh iya plebu pasar grade A wis warga lu rekamane apik lah nek pas rekamane elek kabeh. Oh ya, wis kono-kono Mas mlebu grid aning rombongan pasar luwak elek-elek. Ya itu lho. Mangkane wong nek dikon poso, niku sejatosé napa? Gunuwakno ruha ruhani. Mulano sampean nandur pari, nek wis mulai tuwa, apa ana wong mupuk, Pak? Ora ning to. Pari niku nek wis mulai kuning godhonge, apa isih ana wong mupuk pari? Enak paling dijogo ben ora dipangan tikus. Mung tikus barang ya wis ra patek doyan ning rada tuwa. Sing doyan niku sing enom-enom. Mula penyakite wong ya sik enom-enom niku sing kudu dijogo nemen. Soale pari niku nek isih enom ya penyakite akeh. Jagung nek isih enom nggih penyakite akeh. Nek wis tuwek ya ora eneng penyakit. Penyakite nopo paling kebanjiran. Menungso ya bodoh. Mulane begitu menungso niku dipanen karo malaikat, niku kumbenge malaikat niku dilebono kene. Ketok kabeh iki oh biyen iki kelakuane.
pari ya padha. Nasibe padha, wit pari begitu wis dipanen gapae, wis ora diurus, terserah arep dipakano sapi, arep diobong, arep diopo, sing diurusi niku beras, beras. Menungso ya padha, begitu wayahe bar dipanen ya wis mlebokno kuburan royokan mlebok, mlebokno. Bahkan ra ono wong doyan batang iwak isih ono wong royokan goreng, batang menungso royokan ngubur mulu ditak-tak wis. Nusami. Nggih ta, tepok nggih pon nek bur dipanen gedange, tepoke ya wis mlayu teng pundi-pundi ya terserah. Nyol pangan sapi, pangan nopo sapine gedhe kok dipangan menungso malih. Menungso ya padha diguak kuburan, kuburane bosok, dipangan napa cacing, cacinge disedot kali suket, sukete dipangan wae. Wedhus-wedhuse dipangan menungso mah malih muter ngoten niku mawon. Lah persis begitu dipanen niku ya karek bijine. Lah apa sesuk iso tukul dadi menungso ya ora usah mikir ngono. Sampean bijine salah apa arep goleki wit salah ya ora eneng nek wis karep biji salah ya biji salah. Tapi begitu diuncal ning lemah tukul wit salah. Beras ya padha gabah. Begitu digowo ning omah ya sampe kapan ya isih gabah. Sampean uncalno ning sawah ya tukul wit pa, wit pari. Nyawane menungso ya padha digowo Gusti Allah rene. Begitu sesuk wae ditukul meneh uncal ya tukul menungso mah. Maneh lho dadi aja dikira. Dan iku mulai menungso dulang poso la'allakum tattaqun supaya napa rekamane apik. Nah rekamane kok apik apa-apa Gusti Allah Allah insyaallah ya ya Allah. Helm lah wong Jawa niku wis ngoten niku seme semeleh dari wong Jawa atine semeleh. Semeleh niku saking tembung sebab napa-napa nyebut asmane Gusti Allah. Wis bismillah nyebut asmane Allah kenek wong Jawa semeleh Rahman Rahim semelah niku. Semeleh lane wis wis mbokang omahku kobong. Oh iya ora apa-apa Kang, sing penting wong e slamet. Wis tiba alhamdulillah wis sik slamet gak mati. Begitu mati alhamdulillah muga-muga husnul khotimah. Lu sebute niku bali innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mulane wong sing bali merana niku sing diundang Allah ya ayya tuhan nafsul mut ma inna ati sing an sing anteng. Nah wong atine sing anteng niku irji'i ila rabbiki kabeh dibalekno nang Gusti Allah. Lemlana dhewe iki diulang kadang balekno wong ndas ra iso bali nang Allah ya diketek-ketekno mbok-mbok sak wayahe kecethuk bali teng Gusti Allah. Wong tangan ra iso nyebut Allah cekelitas tasbih wong dengkul ki ora iso muni diulang sila engko sak wayahe sikil becak telek subhanallah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah gedek-gedek le ya wong ndas ku iki ora iso nyebut lho tak ulang nyebut carane gedek gedek tur nek aku ra gedek-gedek tu turu. Lambemu muni lah ya aku muni iki ya cek apal wong iku bahasa Arab nek aku wong Jawa. Mulane alhamdulillah aku melu kiai sing zikire muni sehingga aku iso nirokno. Coba melu kiai sing zikire mek meneng ngene tok lah tekan kiamat kurang rong dino ya aku ra iso nyonto. Wong ra tau krungu menawa. Lha niku sapa sing ajeng ngurusi? Sing kaya ngoten-ngoten niku ana sing ngurusi. Mangkane akale menungso wis ana sing bagian ngurusi, bokonge menungso ana sing bagian ngurusi. Pun enten bakul kursi, kupinge menungso ana sing bagian ngurusi bakul son. Untune menungso ana sing bagian ngurusi jamine dokter gigi. Taeke menungso nek ora iso metu ana sing ngurusi jenenge dulkola. Nek kakean metu diurus introstop. Ndak sing ngelu diurusi budrek. Ono kabeh sing bagian ngurus. Mulane menungso iki rasa komplain sebab wis ono sing ngurusi dhewe. Dhewe sampean ngelu diarep-arep karo bakul sirah ngelu. Sampean mencret dinteni bakul introstop. Awak kesel kabeh dinteni tukang pijet. Anak ra iso metu dinteni dokter sesar.
ban kempes dinteni tukang tambal ban. Mula kabeh niku wis disiapno kali Gusti Allah. Mula ana napa? Alhamdulillah. Mulane sing ngurusi kabeh. Lah, sing ngurusi menungso supaya lunga rene lunga rono niku selamat. Salah sisi nih sing ngurusi niku namine Nahdlatul Ulama. Iku ngurusi sampean diulangi. Iki lho Kang iman. Soale asfala safilin illal ladzina amanu wa amilus shalihat. Nek alen ora ngurusi imane menung, so diulang iman. Diulang sholat, diulang zakat, diulang poso. Nggih, jono sing ngurusi ya padha. Ana sing ngurusi agamane menung, so ana LDII, ana MTA, enek Muhammadiyah, enek persis. Nah, dilalah kaya kula ngene iki sing bagian Nahdlatul Ulama. Ngoten kayane mawon beda sing diurusi apa padha Muhammadiyah yang ngurus wong zikir, LDII yang ngurus wong nyebut Gusti Allah, cuman kayane ora padha. Nek kaya Muhammadiyah niku pancene wong kutho pinter-pinter, mula nek zikir meneng ngeten iki tok wis atine tekan Gusti Allah. Lah nek NU iki jane wong desa-desa nek dijak meneng ngeten iki tu turu, mula akhire dijak gedhek-gedhek. NU ngulangi wong desa-desa lambene urung patek iso zikir, ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah, mula kiai nek zikirmu muni supaya sing ra iso zikir krungu nira. Lungo sing liyane ngurusi wong pinter-pinter. Ngamale wis apik-apik kabeh, wis cetha mlebu swarga. Lah sing diurus NU kan wong desa-desa, kadang sembayange bolong, kadang ya karo tanggane apa ngapik pelemi tanggane, kadang napa mancene wong desa ge kadang rasan-rasan mulo nikmati niku napa njaluk dungane tong tangga ditahlil diyasin mancene wong desa. Biasane urip ana sing njaluk uyah, ana sing njaluk lomba bendina kepok senggol kali tangga, mulo wong desa nikmati dijaluk dungane tong tangga. Sing liyane wong kutha-kutha nek sembayang rajin tepat waktu. Jenenge wong NU nek desa-desa isa ana sing ning sawah, isa ana sing ning dalan, akhire sembayange rada mundur ngenteni sing durung teko. Robana ya robana niku. Ngono to. Lho, lha sing liyane wis pancene wis pinter-pinter, wis do sekolah, perguruan tinggi, mulo rapate kathah pengaji, pengajian. Lah wong NU pancene wong desa, akeh sing rapate sekolah, mulo diulang ngangge pengaji, pengajian, pengajiane kathah. Sing liyane ya sugih-sugih, masjid e apik, langgare apik, wong pancen rapate pengaji, pengajian. Lah NU kon sugih ya atuh do angel, duwe pitik gedhe sithik jaluk kangge mulutan. Engko lagi rampung mulutan iuran kangge Isra Mi'raj, durung rampung wis khol. Engko meriyo-riyo wis ngono kae, kiwa tengen kiwa tengen kiwa tengen entek engko tuku jajan. Jenenge wong desa nek kawan nyambut gawe, mula nek wong NU nek bengi biasane eneng mercon supaya napa cek gak keturune bab bablas karo ana tuk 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 sahur ora sahur sak karepmu. Lho carane ngono. Wong mulo mong-mongan kula wong NU niku aja meneh kok petuk malaikat, wong petuk polisi wae wae. Wedi mulane sebesuruke petuk malaikat kok nek mati diwulang ngangge talqin marabbuka, tak ulangi Kang, nek takon niku jawaban Allah Rabbi yo. Nah, nek takoni nabimu sapa? Nabi kula Muhammad. Ngono kuwi lho cek ora petuk malaikat, wong petuk polisi wae grogi ning ra umum. Anggerana wis tangane operasi mbok walik muter kanthi dene cara ngulange sing siji sing diulange padha-padha iman, padha-padha Islam. Cuman sampean nek kira-kira rapate pinter ya melu NU. Sampe
sampean ngaji kok ora pate iso melu NU, sebab NU niku senengane muter kaset ning ning speaker sadurunge sembahyang. Soale sampean mesti kok ditakoni, "Ndi Quranmu?" Mboten iso maca ya Allah, wong mboten wong wong Arab, urup kula urup kono coroko. Lah Quranmu neng di, apa tahu melo semaan Quran? Mboten nate. Lah sing mbok Quranmu sangumu neng apa kados nek teng kuping enten ya Allah. Nah kok enten? Nggih wong tau ngrungokno Quran speaker omene tangga kula niku lho. Delok Qurane ning kupinge begitu cek oh tau krungu wong maca Quran. Ya wis kupingmu mlebu swarga, eh kuping tok ya Allah. Yo. Endang sangune ngoten niku. Nggih ta, lano iki ta bayar sedoyo disangoni sing sederhana-sederhana mawon. Wong panjenengan biyen ning ngatek ning Jom, ning Jombang sing dimong wong desa. Muhammadiyah lahirnya neng Jogja, wong pinter-pinter, wong kutho, cak melengkung, pitik randuwe, dan wong desa pitik pen piro cukupan, randuwe piring, mulai mangane ngangge tumpang dibagi-bagi, neng wong kutho kan ora gelem mangan bareng-bareng, wah kotor, ngono, neng wong desa mangan bareng-bareng, di samping ini kudungane Allahumma barik lana berkahilah kami, mosok kami kok ijen. Nek ijen niku barik li senes barik lana ora tau jane kita niku jenenge wong desa kangen niku ya ana gayane ana wong kutho nek kangen kan wis metiti ngene wayane wong kangen ana wong desa kangen kan ngene apa meneh kangen Kanjeng Nabi ya assalamualaikum zainal anbiya ya assalamualaikum kangen Nabi ana sing kangen menyeni senengane dangdut ya Rasulullah salamun alaikum ana sing panjene wong desa senengane prau layar lagune ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika anglia numpak prau layar saking bendino ora tau dijak rekre asi wong wong ngurus sawah nek sing atine iki lagi keronto-ronto kangen putus cinta ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika yen arep crito karo sapa rene ya inggih yen ora crito napa kok tambah napa namane longso lho hafal kowe. Iya itu corone kangen ngono. Pancen awak dhewe iki bendina ya senengane nyanyi. Woro mentok ya nembang tok mentok tak kandhani. Mentok kok dikandhani. Ya senengane wae dhewe iki nembang teng laras lungguh-lungguh ngono. Lungguh-lungguh delok langit ya yene tang ana lendang. Cahayu nembang. Woro pipa niku lho nembang. Tatutok nganggo pipa ledeng. Pura semut-semut ireng anak-anak kebobong kang nembang. Bojo minggat iki dang Bali Yosri. Sampai pura silet iki nembang muncul. Temu silet ku dikenayu kan kendang jebol ayo pun. Nah itulah kehidupan kesehatan. Jadi beragama niku harus bisa mengukur keseharian kita apa. Kadang-kadang ini raiso ngukur wis ngerti raiso zikir muni raiso malah melu sing nek zikir oramu muni meneng ini tok. Lah iku sampai kiamat kurang rong dino sampean ra bakal iso zikir. Sampean iso nyedekahi wong tua iku lho duwene beras duwe ne pitik duwe ora duwe lah kok melu sing ora nyedekahi nganggo beras lah nganggo apa sampean sampean duwe ne beras
Taman wong tani ora tau petuk to koncone piye Kang kabarmu bar salat salah salaman piye Kang ya kabarmu piye ya apik yo sawahku mau ngene. Lho ya ora apa-apa ora entuk lho ora entuk piye to Kang wong bar salat langsung plencing ngising we oleh apa meneh salam salaman kok ya ngoten-ngoten iki cat diukur kemampuane adepe sepira. Nggih, wong desa iku ora pati ana kurban iu. Iuran iku lak wong kutho sing kurban iuran. Nek wong desa aja dhewe wedhus-wedhus mawon rasa iuran kurban sapi. Soale wong pitu iku medeni kurban wong pitu iku. Medenine teng pundi? Iya nek kelakuane padha, lah nek ora. Engko sing enem wis numpak krana mek ora pati elek wonge. Lah sing wong sing nomor pitu kelakuane mule ora cetha niku dienteni ning neraka ora mentas-mentas iki nding. Nek kaya ngoten-ngoten undi iso sebenarnya sembayang pujian. Nah itulah makane agama niku kula nek kula sampean cocok no iki seharian kita opo siku wong beragama ya ana sing jamin. Nek jamin sing ana sing jamin Pak Sukino jamin MTA, Kiai Ahmad Dahlan jamin Muhammad, dia nek Kiai Hasyim Asy'ari jamin Nahdlatul Ulama. Lah Kiai Hasyim Asy'ari niku gelare Hadratus Syekh. Hadratus Syekh niku berarti apal kitab 6 Kutubus Sittah, Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abu Dawud, Nasa'i, Tirmidzi, Ibnu Majah niku apal. Mulane entuk gelar Hadratus Syekh. Satu-satunya wong mondok ning kono sing apal Kutubus Sittah kok Indonesia waktu iku Kiai Hasyim Asy'ari. Mula saking apale sing hadis sing akeh, mula enak soalnya ngerti iki hadis sing ngene, iki hadis sing ngene. Nah sing liyane ku apale mek hadis siji kadang mung kulu bid'atin dzalalah wa kulu dzalalatin finur iku ae pokoke wis kaya kunci Inggris. Jadi melano kadang kaku, ini rawleh, kaku. Karena apa orang ngerti dawuh liyane. Utawa saking khawatir, ojo ngasih. Nah, yang ngurus kehidupan kita beragama salah si jin ini kuna ngedil lama. Ono sing melu NU, ono sing melu Muhammadiyah, ya kare didelok sesuk ning swargane sing apik swargane sapa wis nang ngono tok kan sesuk ado yo ngero. Niki jelas kabeh yo bener, cuman nek awak dhewe yo kudu milih oh sing iki cocok. Nek ngirim donga sak Quran ngono yo kedawan, Yasin. Yasin sik kedawan kul hu minan. Jadi kita ini punya kepengurusan kehidupan dunia ini macam-macam. Makanya selagi menungso niku isih gelem ngurusi urusane menungso, insya Allah isih entuk apik kaya apike menungso. Sebab menungso niku laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Menungso niku paling apik mulakno. Wong nek ngurus menungso sing apik insya Allah oleh keapikan. Kita ngurusi mangane menungso ganjaran oleh rambayan. Ngurusi ta'awan walal birri wa taqwa. Pokoknya sampai ngurusi rupake tonggo oleh ganjaran. Gawekno dalan tonggo oleh ganjaran. Anake tonggo ra iso sekolah sampai sekolah no ganjaran. Aku ra haji sik wong tonggoku sik rung iso mangan jatah lunga haji kekno tanggane. Niku yo luwe ha. Syukur-syukur wis budal haji ngono ibadah iku ora egois kudu ngene ora sampean ngono selagi salat Allahu Akbar tiba-tiba sampean ngono arep dipateni wong sampean milih sembahyang timbangane lungi wong itu iso sampean lungun ono gempa bumi Allah mlayu nyelametno menungso. Mulane ngrewangi menungso niku aja maneh kok apik. Jelas-jelas haram niku babi. Nek menungso ora iso slamet nek ora mangan daging babi niku lho oleh. Aja meneka babi, menungso ora slamet nek ora mangan bathang, dilala bathange koncone niku dipangan oleh. Niku sebab napa?
ngurus menungso niku pentinge mboten umum di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sebab Gusti Allah gawe menungso sing paling apik, mula sapa sing netep mempertahankan ben menungso tetep apik bakal diganjar keapian king Gusti Allah. Menungso niku sing paling apik. Jadi sapa sing ngrewangi Gusti Allah ngurusi menungso ben tetep apik, syukur tambah apik, iku mesti entuk keapian king Gusti Allah. Bahwa gaenane menungso sing paling apik apa? Ngono. Gawe mobil apik. Terus ana bengkel mobil Toyota. Dilalandani mobil Toyota. Niki lho bengkel Toyota niku mesti diperhatikan kali pabrik Toyota mesti riyoyo ya dikeki insentif men. Bengkele niku apa tukange niku ya di insentif wong melok dandani Toyota. Lah Gusti Allah ya ngono. Sing ngurusi Honda ya diurusi Honda, sing ngurusi Suzuki. Sing ngurusi menungso sing gaenane Allah sing paling apik, sapa sing mempertahankan keapiane menungso, syukur nambah apik mesti diurus kali Gusti Allah. Lho, nggih, mula sesuk ora poso ya. Dan niku mulane soalé poso niku ngurus rohani kita panjenengan sedaya, mula kita dielingno sadurunge wulan Ramadan, ulane diarani wulan ruwah. Nggo ngeling lho iki sesuk arep nyongsong wulan arwah. Lah arwah niku ora tetep manggon ning kene ya suwe-suwe lunga. Mulane nyawamu iku nyawa sing saiki. Sadurunge kowe nyawamu iki sing saiki ana nyawa-nyawa sing mempersiapkan kehidupane awak dhewe saiki, gaweke kampung, gaweke panganan ning wis lunga. Mula aja lali ruhani-ruhani yang menjadi sambungan ruhani kita hari ini aja mbok lalekno. Nggih, walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Mula cek gak lali dijak sadranan. Niku sadrana ndongakno wong tuwa, cuman basa Jawa. Nek basa Arab iki khol, nek basa Jawa sadranan, nyadran. Sale wong Jawa mbiyen nek ngarani Mbah Buyute niku dang hyang. Wong Arab niku syaikhun, syuyukh, nek uwane akeh syaiban. Wong Eropa niku grandma, grandpa. Nek wong Cina oma, opa. Nek wong Jawa niku dang hyang. Mula sakniki wong Jawa tuwek jenenge eyang niku saka dang hyang dawane. Soale wong Jawa niku nek dawa-dawa kadang ora pati seneng Muhammad ngono ya Mat. Durrahman, Abdurrahman, Rokman, Pak Keman. Nah, dang hyang, eyang, nek bleset, danyang. Basa Jawa niku ora kon demit ngono, tak tuwapuk lambemu ngaran niku demit. Dang hyang, eyang, danyang niku wong Jawa sepuh. Anak putune para dang hyang niku takon, "Yang iki nek nandur iki piye-piye?" Niki ajeng tindakan mereka niku njing saene napa, Mbah, Yang? Iki dituturi ku diestokno. Ngestokaken dawuhe para dang hyang niku dawuh iki diarani dawuh ingkang dipun pundi-pundi diestokno sebab dawuhe dipun pundi-pundi mula para dang hyang diarani pepunden omahe diarani pun punden niku basa Jawa. Nah suwe-suwe anak putune akeh panganane sudo, demografi dan geografi wis gak imbang, mula lunga merantau. Nah bareng lunga merantau suwe-suwe kangen setahun pisanmu mulih nggawa oleh-oleh. Yang aku wis sukses di perantauan, sing urip digakno, lho kok isih urip monggo. Lah sing mati disembayang, sembayangi, didongakno, nyembayangi ndongakno para dang yang upacarane namine srodo. Sebab upacarane srodo mulo nek dilakoni jenenge nyat drane basa Jawa, Kang. Sabar iki wis wong Jawa ora ngerti jawane. Wong saiki lho. Nek wong Jawa ora ngerti bahasa Indonesia, ngono cara do luwung. Wong Jawa ora ngerti jawane.
Yo kathah lho. Bocah sakniki njaluk sing alus to le ora ngono iki njaluk. Iya. Blenulah. Wis rada nyadran kan akhiran anik lah nandhakaken apa-apa nek wis dinggo dilakoni. Katok nek rung dinggo nek dinggo katok. Tahlil nek rung dinggo nek dinggo tahli. Lan mulo crata niku nek durung dilakoni, nek dilakoni jenenge nyadran. Nanti kandhani mbah buyutmu rung mati ming pindah jagat kecilik ning jagat ke gedhe, mulo merui kaki danyang nini danyang. Mbah poco Jawa lho. Katuke kali Islam teng pundi? Islam niku yang ngulangi aja lali mbah buyutmu mbiyen. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Sing teko mburi-mburi ndongakno sing luwih dhisik. Mane wong Islam niku goleane gampang wong ana kuburan, kuburane. Lah kuburan kok kon ziarah fazuruha. Mulo ziarah ku kubur. Lah nek ning kubur dikandani urung mati mbah buyutmu iku. Mengi se urip mengku radong bal akhyaun walakin la yasurun se urip mengku raro mulo ila ruhi ila hadro hadrati mau merui kaki danyang nini jane niku basa Jawa iki ila ruhi ila hadro hadrati iku lah wong matimu ya gak ana panganan sing akeh cara Islam sedekah ono sing akeh. Ya, panganan kok jebo gele kuburane, panganan dhewe sak kancamu sedekah. Mula srada nyadran klebon istilah anyar saka basa Arab Islam sedekah, sedekah mula akhire srada nyadran klebon istilah sedekahan. Mula terus ana istilah sedekahan, cekak edekahan. Berhubung sing disedekah iki wis mati ning jero bumi, mula ana istilah sedekah bumi. Iku mek ngono tok. Ojo kok bodho ku demet danyang lho iki ra Jawa. Mulane wong nek ra Jawa ra gampang paham. Wong Jawa niku bahasa Arabe salat nek tekan Jawa dadi sembah sembahyang. Kaya kula mesti ni syaikhun dadi kiai. Ya kudu ngerti ngene kene kiai gak menungso to ana kebo ya kiai slamet, ana tombak ya kiai pleret. Nek ora bakal ketlesut nek iki kiai haji ora ketlesut. Gusti Allah ning kene dadi pangeran ora bakal ketresut karo pangeran Diponegoro ya ora. Mula wong karanganyar sing ngopo Gusti Allah sing ngecet Lombok ngono ya eneng. Nabi dadi Kanjeng ora bakal kliru karo Dimas kan. Kanjeng niku Jawa niku wis biasa. Angger muni minuman botol merek apa niku aku. Aku wae ora bakal kliru, tuku Adis metu aku wae ora bakal kliru. Wong mriki to lho ana RE King jenenge Honda. Iku ora wong Jawa apa ya tumon. Hondamu apa Mio? Honda kok Mio. Mio iki ana kabeh pembalut ya jenengane Suf. Kabeh pompa air jenenge Sanyu. Sing paling parah iki nek wong Jawa niku riyaya suguhane kongwan dibuka isine renggi. Renggi nah kowe kuwi men-men-men. Lho ngono kuwi nek ora paham ora Jawa. Mulane wong sing angel pahame diarani ora Jawa. Ana mantu ora paham bisane maratuwane ya ora ora Jawa. Lah wong Jawa iku gampang paham. Lha mula dengan cara-cara kaya ngeten iki Islam niku dadi kuat. Nggih sedekah dekahan sedekah bumi. Ana sing arane wong kiyane angger teko dungane Allahumma barik lana kok burak-barik. Mula ana sing arane barik barian. Jawa iki ngono enak. Lha akhire napa? Lah wong sesuk iku ulun ruhani. Sampeyan arep nyongsong ruhani sing apik awake diresi. Resi kebiasaan resi najis resi hadas niku wudu kali atus mulo ben awake resik sadurunge nyongsong ruhani. Wong Jawa nek arep poso padus sandu. Ngono iku kok bidaan lho dul. Cek ora pahammu karo wong Jawa. Lho akhire sing kaya ngene iki ndadosaken Islam teng Indonesia niki regeng.
rame, indah. Dan keindahan Islam di Indonesia hari ini menandakan dunia mengakuinya. Bukti ini nopo, ditinggal Nabi Islam teng Rusia ya wis macet, ditinggal Nabi Islam sing pindah teng Eropa ya pun macet, sing teng Afrika ya ora mlaku, sing teng Cina ya macet, tapi yang di Indonesia tumbuh subur menjadi kekuatan muslim terbesar dunia hari ini ada di Indonesia. Wong sholat paling akeh Indonesia, wong haji paling akeh Indonesia, musola langgar paling akeh Indonesia, ini wong apal Quran paling akeh Indonesia. Lho ngene kok mbok lok-lokno arep mbok model kono, wong sing ning kono wis macet kok arep pindah model kono tiga wore. Rene lho sing paham. Mulane nek ana sing model-model ngono wis rasa dirungokno. Dino kini wong Jawa dijak bakas katok cingkrang ora sembah rungono. Wong Jawa kok dijak bakas katok cingkrang. Wong Jawa iki wis beres urusan katok wis rampung. Wong Jawa mbiyen teko Islam kawitan nganggo jubah. Dadakan ra kenek nggon nandur pari. Nek wong nandur pari iki mundur nek nggon jubah kaya ditanduri jubahe. Akhirnya karo wong Jawa ketok wae klambi syar'i ketok. Klambi syariat ketok akhirnya ketokan klambi syar'i jenenge syar'un. Wong Jawa ra dikurup ain duwene monggo potongo mulo sarun dadi sarung, saruan dadi sarungan. Sampeyan pengin cingkrang lintingen sing rada dhuwur, pengin mlotrok dono ngono kuwi. Kene wis beres. Ono innalillahi wa inna ilaihi rajiun ya meng dadi aja lali sangkan paraning dumat wati Jawa. Akhirnya rukun tumbuh subur kaya ngene iki. Islame beda wong Indonesia iki beda-beda suku, beda agama. Ya wis melu nabi, nabi ngendikake nek wong beda-beda niku kulukum ra'in wa kulukum mas'ulun an ra'iyati, sira kabeh iki para pemimpin sing uripe kudu tanggung jawab antarane sing mimpin sing lan sing dipimpin. Ya wis wong Indonesia jenenge kaya nabi, nabi ngersake wong beda-beda niku jenenge ra'iyah. Ya wis wong Indonesia jenenge ra'iyah diserap teng bahasa Indonesia dadi rakyat. Iku dawuh Nabi. Satu-satunya bangsa muslim dunia yang sanggup mengambil kalimat ro'iyah kagem warga bangsanya hanya muslim Indonesia. Mulane ro'iyah iki nek ngumpul jenenge musyarakah, bahasa Arabe dadi masyarakat. Nek beto faham wasyawirhum fil amri dadi kalimat musyawarah. Roh sebab sing nata mbiyen ngene iki para wali mulo daerah diarani wilayah niku sing sakniki dados NKRI Negara Kesatuan Republik Indonesia. Sebab konsep ro'iyah urip beda-beda ning saling tanggung jawab mulo akhire kene slamet. Arab satu bangsa pecah puluhan negara, Eropa satu bangsa pecah puluhan negara, Cina satu bangsa pecah puluhan negara, Afrika satu bangsa pecah puluhan negara, kita puluhan bangsa suku dan agama mampu bersatu dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia. Tepuk sing banter gak sungkan-sungkan. Deniki sing kadang kita gak paham. Bahkan niku mboten mek omong-omong tok. Tapi ini ku resmi dalam landasan negara kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan kerakyatan yang dipimpin oleh bahasa Arab apa itu kang? Lu kok isu orang yang negeri ini negeri tohut sih mesti rapate ngaji wong nunggu. Lamu nong ngaji rapate atuh. Mulai nong cari cara ngopi ini kurang atuh. Soalnya nyontoh nabi ning rapatek nyontoh nabi ning ngopi ato ning cara saiki. Wis Isra Mikraj tekan Sidratil Muntaha opo ngawur. Ngopi tekan langit pitu ibarate iki. Ning kono suku macam-macam ning kono lho nang kene. Nah ini lho Indonesia, makane lihat itu. Ojo mbok bayangno kene arep dadi Arab, ora Arab wis ruwete wis ora umum. Esok sore padu Afghanistan perkara jenggot bedil-bedilan sampai saat niki lho wong Jumatan ra eneng karena kuatir dibom musuhe. Ning kene jam sak meneh sik pengajian karo kekak-kekek ngoten niku. Apa tumon nek ra Indonesia. Hasilnya apa?
populasi kaum muslimin terbesar dunia ada di Indonesia, dan sistem keilmuan Indonesia adalah sistem keilmuan yang sangat luar biasa di dalam peradaban agamane Islam. Tapi iso rukun karo liya nih, sebab ro'iyah itu beda-beda agama suku bangsa, tapi urip tetap saling tanggung jawab. Soale napa? Sadurunge Islam teko, bangsa niki sampun Bhinneka Tunggal Ika. Tenunge iki. Mulane sampean lagi bid'ah musyrik, kuwi sampean eling-eling ngono iku. Iku arep pagawa nanti. Modelmu iku lho model endi? Sing wis mbok contoh iku endi? Peradaban yang kamu contoh titik-titik musyrik, titik-titik bid'ah iku sing wis urip iku endi? Mana terus ditelok, nong saat ini contohnya kata kok. Oh, Hizbut Tahrir model ni, oh model Filistin alamu neng kono Hizbut Tahrir merdeka, no Filistin mereka iso. Model Ikhwanul Muslimin neng Mesir malah paten-patenan sampai ketua Ikhwanul Muslimin jenenge Musri digantung dhewe karo wong wong Mesir, lho kok mbok gorene. Itu kan produk gagal di sana, ngopo mbok korene. Lah terus nek kune teng Karanganyar Solo Raya kan larise ora umum model-model kaya ngoten niku. Kulo yo heran ning kene iki laris, togel yo laris, ngono ku yo laris. Ciyu yo payu ku mbo opo. Kene laris kabeh obat palang yo payu. Lho no ciyu niku obat palang ta niku bicara wong Jawa semprot niku. Ngono ku yo diombe. Laris dungo tuh kadang kita ini tung sing kiri payu iki dan popo kok payu laris kabeh wis cuk cara batek payu ngene payu kabeh kemuka sedaya barokah nggih Jaten barokah Karanganyar barokah wis Solo Raya barokah Indonesia barokah sing bar dilantik berjuang ora malah turu nggih simbah-simbah kita panjenengan sedaya masyayikh-masyayikh kita panjenengan sedaya ingkang sampun ngrumini kita panjenengan sedaya angsal panggenan ingkang sae teng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala binjang kita panjenengan sedaya nglakoni poso termasuk poso ingkang dipun tampi dan kita mlebu golongan tiyang ingkang dipun sebat minal aidin wal faizin. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Al-Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan zakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika al-karim wa 'azimi sulthanika. Allahumma afdah 'alaina afdhal 'arifin bi hikmatika wa ansulana rahmatak wa dzakirna wa nasina ya dzulkarom. Bidzika ya Allah ijala wa jalal dzurriyyatina dalam dzanna lil malil khair al ibadil qamsun qiyamam bidzirim wa khusulim maqasidana maqasidana akhir wa rizqan halal dan wasian ya Allah abaina ummatina masyayikh masyayikh jil masyayikh jatan masyayikh Allah kurang anyar ya mausuli mafulin Allah maafir lahum arhamu ma'afir ma'afanhum Allahumma la tahrimna ajrohum la taftinna ba'adha maafir lana wala'um Allahumma jalan qabrahum radham miradil jinan Allahumma adil rahmatan fradiyah milan kubur minalillahi lana Allah Muhammadur Rasulullah bihaqim lana nargi ila rabbiki radiyatan mardiyah wadukhuli fa'ibati wadukhuli jannati Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Al-Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Terus ini nyuntungo keluarganipun Pak Samsu Masturi kemuka apa ingkang dipun hajetaken sedaya dipun paringi kabul oleh Allah lan doa wa syifa wa salam al qabul niat Pak Samsu Masturi. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad. Purno wedalipun mawidho hasanah ingkang sampun dipun aturaken mukarom mugi Ahmad Muafiq mugi estu berkah ilmunipun barokah doanipun dayani panggesangan kula lan panjenengan sami. Kaum muslimin muslimat rahimakumullah, monggo majelis wonten ing dalu kalenggahan kita pungkasi, kita akhiri kanthi waosan hamdalah sesarengan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Undhuripun dereken wilujeng, mugi-mugi beto berkah sedayanipun. Kula ingkang kemareng aturaken lumadosing tata cara wonten ing pangaosan dalu kalenggahan kathah kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل